Nya. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok digawe dicar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Ngono nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Eh, Bagong. Bagong. Wis kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye to kowe iki? Kowe iki sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wange. Ha nesu oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sindorawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wega aku nek tok duwaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye? Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbaler ana rembugmu? Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten napa? Enten napa? Masalah ya apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ing kembakan lembut pustaka jamus nang Jimat Kimo Soto. Ya ora. Ayo mulih muni yo. Muni yo yo apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki meng batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndorowati ki panjalmaning mungsuh? Sik tau. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu, Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani wae ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngopo? Ngopo kula tak takon? Yai Prabu Ndorowati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atone lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira nek lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka jamus miang Jimat Lima Soto. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayoh, kula ya dayoh. Sesama dayoh niku dilarang mendahului. Sesama dayo niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kliru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dlangap-dlangap kaya bedhes wono bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kang gemo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Lah sampean suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampean aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap.
Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ini nak penjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane menungso niku wonten watese sing jeneng kula kula gawe duwe wates kok kesabarane menungso ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok yo sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa lak tanggunge dhewe. Ono minggat mulai ngono. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunake bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunake wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutho sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedunungan derajat pangkat neng donya niki dibetake antara neng piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono. Ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dit 150 5 taun niku njur gablek gagalakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah jampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Pak sogok gogrok saka kursi sampean. Muni awe saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah. Gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere ana panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kawan. Bagong, yo nak kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu wae teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek kaya omonganmu kaya ngono kuwi? Nyong. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai dhe cara kon ngegrab. Wah, iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa petruk Bagong jalan. Waduh.
Ya, wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti. Loh, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok ndo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung getibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cembul ngayu wulan, utung etung lintang, tangi kelakone jebawurunge. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyo. Nganti trenyo. Edian. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Gorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti. Do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar iki wong goblok. Ngapa iku? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki koyo arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang kene. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Ning ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo Bathok Senyari Bumi. Nadana mung sedumo jembaring Bathok. Nadana mung Senyari jembaring Bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane, matamu. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni opamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang goyong pustaka jamus simat lima sada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang goyong pustaka jamus lima sada? Belo. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanan pustaka jamus lima sada. Halo. Kok dadi batangku? Aku sing mati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Amun muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, amun salah kata. Maksudku badange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadhe dayan. Nanti awake wong nek kadhe dayan. Omonganmu iki. Nendi papane wong nek kadhe dayan metu Jawa, ora metu dhewe gretel negara legane ati kowe. Yo. Bali rene to, Kang. Ame ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus bali. Dhe'e bablas. Srembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam kraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagrak terus bali. Ngene lho nek cacik-cicik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung apa jenenge iki? Apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok? Sing nantang aku sing ngopiak kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen
niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusumawit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa ngestina rak Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati. Iya, iya. Kalungi kembang ora? Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwuru-wuri kembang ora? Tonya wae. Diwuru-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kono jero. Kowe nang Jawa jero. Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak kena aku nang teman dan juga aku mau nggak ngantin ya sinuun kalian nyon pamit sing hati-hati aja kaya bocah cilik nyon pamit sinuun? Iya kakangmu nesu ya raku? Iya suka nama nesu mbakten? Ora tau nak kena palsu mbakten? Ora berarti palsu tenan? Ora ayo ora menggelit-menggelit tak culek matamu kaya nyon pamit gak sih ndara jana kaya? Iya iya sing hati-hati baku nyon pamit biar ndara berku ndara uduh minggal ndara berku ndara nyon pamit iya sing hati-hati ndara ndara kulas dewa lo nyon pamit iya sing hati-hati Bagong iya Bagong sing hati-hati sayang aku pulang dulu ya sayang ndi sing atos-atos kan mas iya orang aku sih kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang ki apamu ya mantan kula sapa boten gugup asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura ku isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ong kang mitraning asto aning asto ong yayi kulonten dawu Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kalih pitulungan nang bolong sumawana Bagong mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murup mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasulihan kan ponokawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Thank you.
punten maring dawuh kok Prabu. Werkudara. Nggih. Si Adi. Matura, munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndarawati lawan Semar. Lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya lawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasesaning barep kakangku. Koko Prabu, menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tu muli minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Lajeng meminta dhateng sing Gusti Ngakarya Jagat. Samangke supados pikantuk wenganing Jawata, Koko Prabu, Dimas kadangipun ngakang ya. Iku luwe prayoga mekaten Koko Prabu. Kamangkono Werkudara budhalana kang padha sibo jenenge Sunarsa kundur ngedaton. Yo, ngestoke dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun ngakang. Purna gatining warangilan. Sanoda sawetara datun jeruk saking dampar kita nggih nampi gambaran gading kadhalangan sanggyaning polomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinun saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Yo te sacudo.